suaramu gantin kaya dene Dewi Ragil kuning ngono perlune supaya bisa nyusup nang kaputren negara Jenggala. Rama Begawan semenggah kula kagungan swanten ingkang kados ngaten napa pantes napa mboten Rama Begawan. Lah lek menika dados pantes nggih dados dinten menika panjenengan saged nyusup dhateng kaputren negari Jenggala. Ini merupakan awal yang baik. Mungkin nanti tidak hanya hari ini, mungkin setiap tahun ada kegiatan yang rutin untuk temu topeng seperti ini. Kabupaten ini ada sekitar 15 grup, mana nanti bisa ajang sono setiap bulan, dan itu menjadi satu silaturahim kita kepada seniman-seniman topeng tua dan seniman topeng muda yang sekarang ini sudah mulai bergeliat. Kita Kabupaten Malang kan sudah memiliki 6 BPTB. Nah tentunya kami harus melestarikan Pak. Kebetulan pada tahun 2024 kita dievaluasi. Ada sebuah evaluasi dari Kementerian Kebudayaan. Dari pusat Pak. Ada sebuah lanskip ya, jadi itu dievaluasi bahwa Pemda yang sudah memiliki BPTB wajib untuk melakukan pelestarian. Wujute utusan saking negari Puter Praja ingkang kekasih Regana Pati Gulmuka piyambake medal saking pangurae Anjawi negari Jenggala ngelolo mateng dipun tolak bab Dewi Sekartaji kala wau sampun dados garwane liyan katungka kalian lampaira para wadyabala saking negari Jenggala inggih menika Regana Patih Parangteja kadherekaken para wadyabala nguning mijil pangandikanira. Wah, iki anak anggonku metu saka pasine Wakan Agung negara Jenggala oleh ku nglamar ditolak. Iki kono para wadyabala ta prajurit kang nungkol akuku. Apa arepe nrimo lamar aku Dewi Sekartaji kang tak jaluk? Apa-apamu cukup dina iki sliramu gelem balik ora gelem ya kudu balik yen pancen ana manut Patih Parangteja sida silaka dene. Sepet talinganiro dokaniro awaya senepi kula tak wis padha
Ralpo tika dagipun Kakang banyak sasi banyak wulan pablalang pamedhut. Nggih, Kakang Mas sampun mboten padhau panjenengan kula ingkang rayi. Mila dinten menika pusana lajeng dos pun. Kula dina kirane para wadyabala saka negara Puter Praja wis padha kaseser. Tetandhingan rene iki wis cukup. Ayo matur padane Yayi Prabu Lemiluhur Adi. Nggih Kakang Mas kula dherekaken dinten menika. Saking negari Jenggala Lintawinara gantosa ingkang sinara ing kacrita sinten ta ingkang dumunung wonten ing negari Puter Praja namung Prabu Klana Suramadenda kadherekaken mewah ingkang Bapa Begawan Selakanda saha ingkang rayi Patih Surayuda lan Temanggung Jalengkara rikala nimbali ingkang rayi dasar wong sabrang-sabrang arane kladuk dugane kurang tatane dasar brengose keplelit-plelit kaya ulung langi jenggote sak kepel sisi rikala lumaku kaya menjangan ketawang rikala guyu kaya rikala lumaku kaya menjangan ketawang rikala guyu kaya gundala kepanasan rikala nimbali ingkang Bapa Begawan Selakanda saha miwah ingkang Patih Jalengkara lan Temanggung Surayuda dasar wong sabrang arane gedruk-gedruk kaya dandang ngrebut pencokan Paman Patih obat ana obatane Prabu Klana Suramadenda Rama Begawan sewa kampung panjenengan kula aturi marang batane ingkang putra Rama Kakang Yayi coba marah patani Rama Begawan ratu saking negari Puter Praja ingkang kekasih Raja Klana Suramadenda dasar wong sabrang-sabrang arane kladuk dugane kurang tatane brengose keplelit-plelit kaya ulung langi jenggote sak kepel sisi rikala lumaku kaya menjangan ketawang rikala guyu kaya gundala kepanasan miwah mangawa kaya ngene kang dadi lelakon kula dina iki aku wis ngutus kakangku Patih Gulmuka alolo matang babelo ala lamar nang negara Jenggala kula apa tadi tampa apa ora nek wis ora ditampa arepe nyauk bebana apa lanjuk sasrana
apa jauh candeng wirat dakon inten golekan kenjono syukur kak jaluk mudune lentang rawan rembulan. Popo tos putih dinten menika nggih tak Begawan Seloko Kang Popo Begawan Seloko mugi-mugi kemawon ingkang nglamar rendang enggal dugi kemawon nggih Popo panjenengan prajangkaken panjenengan Popo. Oh menika kula sepoto mboten tepat Popo Begawan Selokondo. Popo kula aturi marak patane ingkang putra enggal panjenengan paring pamujapana krami Popo. Nggih nak. Anggerana Prabu Raja Klana Suramadenta. Kula ngaturaken sedaya lepat nyuwun dongeng samudra pangaksan. Nggih Popo. Kula tampiasta kalih kula lumeberaken wonten ing Jandados asreping pulung manah kula. Kadangipun Kakang Adipatih Sureda lan Temenggung Jarangkala lan Naga Singur. Nggih Koko Prabu, nggih Koko Prabu, nggih Koko Prabu. Kula ingkang rayi ngaturaken sedaya lepat nggih Koko Prabu. Mula dina iki Adi oleh ngutus Kadang Patih Gulmuka. Ngelulu mateng bebelu ala-ala negara Jenggala iki apa lati tampa apa ta? Kok nganti suwe banget. Oleh ku anti-anti kaya wong nganti kambange watu tim selming Praoga Busadi. Terus pundi Popo Begawan? Menika kemawon kula mboten mangertos nggih napa dipun tampi napa mboten. Wah, dados ngaten, Bu. Oh, pacrita canggone Imbal Samuncana sinten ingkang sawana Patih Gulmuka. Wah, Koko Prabu amit ingkang rayi ngaturaken sabar ketiwasan Koko Prabu. Kadangipun Kakang Adipatih Gulmuka. Kaya apa dianggonmu tak utus nglulu blek lamar nang negara Jenggala ditampa apa ta ora? Wah, Kakang Mas, ingkang rayi ngaturaken sedaya kelepatan nyuwun gunging samudra pangaksan. Lah kok anjuk sliramu ngaturake kelepatan iki sebab-sebabe apa? Menika kula ngelamar dhateng negari Jenggala mboten dipun tampi bab Dewi Sekarta jiwa usapun garwane Panjasmara bangun. Dados kula menika kula rencang ngantos bondo yuda kalian para wadya bala kula ngantos kaseser. Kula ngantos keplajeng Koko Prabu. Dasar sliramu wong goblok, wong ora entos, wong atas tetandingan marang wong Jenggala gak putus, kok nganti keplayu. Mila tos pundi Popo Begawan dinten menika? Nggih nak Prabu. Prabu Klana Suramadenta menawi perkawis niku gampil kemawon. Popo Begawan kampil kantos pundi Popo Begawan? Menika kersane panjenengan saged mlebet dhateng kaputren negari Jenggala. Mila monggo dipun rencangi nyuwun kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa panjenengan supados saged maujud Panjasmara bangun Patih Gulmuka supados saged maujud Dewi Ragilipun. Wah, nggih menawi ngaten kula mitudhau panjenengan Bapak. Nggih, Nger, anak kula Patih Gulmuka dinten menika panjenengan rencang sendakep sekutunggal. Oh, kacrita Patih Gulmuka kalian Prabu Klana Suramadenta piyambakira sendakep suku tunggal. Sendakep wis ngarani suku sikil tunggal kumpul tangane kasendakep iki sukune den kumpulake plek kaya wong mati ngadeg.
Ngelinang Sukma Dada kawong kang ambal kaping 3 Trimurca. Telu murca ilang. Ilange Prabu Klana Suramadana maujud Panjasmara bangun. Ilange Patih Gulmuka maujud Dewi Ragil kuning. Dinten menika dos pundi Bapak? Kula sampun maujud Panjasmara bangun. Wah, nggih nggih leres dinten menika sampean panjenengan semenggah mlebet dhateng kaputren ngoten boten ketawis. Bab panjenengan sampun kawongan Panjasmara bangun. Nanging panjenengan gantos wonten panjenengan ingkang kados ngaten. Bapak Begawan kula menika putra panjenengan Prabu Klana Suramadana. Semenggah ngoten dos pundi Bapak? Wah, nggih. Niku dados pantes nggih. Bapak senaosa kula Patih Gulmuka dos pundi Bapak? Nger, sliramu iki salah sijine wujud wong wanudya. Suaramu gantin kaya dene Dewi Ragil kuning ngono. Perlune supaya bisa nyusup nang kaputren negara Jenggala. Rama Begawan semenggah kula kagungan swanten ingkang kados ngaten napa pantes napa mboten Rama Begawan. Lah lek menika dados pantes nggih, dados dinten menika panjenengan saged nyusul dhateng Pakaputren Negari Jenggala. Inggih Bapak menawi ngaten dinten kula nyuwun tambahi pangestu kula badhe bidhal. Adi kadangipun Kakang Patih Surayuda lan Tumenggung Jalengkara lan Patih Naga Sengara dina iki negara puter praja Jagon kang apik. Iki ana perkara cilik putusana Dewi. Lek ana perkara gedhe ngentenana tekanipun Kakang. Dina iki pun Kakang areping budal. Nggih, Nger, menawi ngaten panjenengan kula jurungi pangestu. Sampun nyandung sungkawa lampah panjenengan nyandung cepaka sarine kamulyan dinten niku. Cerita lepas lampah Wadya Bala saking negari Puter Praja. Linta winarna gantosa ingkang sinara ingkang kacerita sinten to ingkang dumunung wonten ing kaputren dalem negari Jenggala. Namung Panjasmara bangun
kadhep miwahe ingkang garwa Dewi Sekartaji tindhaira sak marga bilih katliti kadya tiyang kasemaran kaliyan ingkang garwa. Padha luput iki kaya garwanipun Kakang Dewi Sekartaji diajeng sawanira dumunung ing padanipun Kakang Enggal Maturaya diajeng. Kakang Mas sampun boten lepat dawuh panjenengan kula ingkang garwa Dewi Sekartaji. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk enten padha panjenengan lho Kakang Mas. Iya diajeng Dewi Sekartaji tak tampa bektimu marang aku puja pangestu ditampani ya dia Mas diajeng. Nggih Kakang Mas kula tampi asta kalih kula lumebiraken wonten ing Jaja ndadosaken asreping pulung manah kula. Mula dina iki adi Kang prayogakna sawanira dumunung ana ing padanipun Kakang ya diajeng. Nggih Kakang Mas rumaos ingkang garwa sampun boten kirang-kirang prayogi. Mula pilih kula teliti jumeneng panjenengan menika kala wau beda kalian kelampahan ingkang sampun kelampah menika wonten menapa lho Kakang Mas Adi. Mula dina iki aku duweni rasa kang arak penak iki kaputren areping ana apa Adi. Menika kemawon kula boten mangertos menawi ngaten kedah kang atos-atos. Oh, kacerita sinten ingkang sowan? Namung Ratnane Ngayu Dewi Ragil kuning. Oh, Kakang Mas Panji, amit kula ingkang sowan dhateng kaputren Kakang Mas.
imbal sawuncana marang garwaku Dewi Sekartaji iki ana kadangku Dewi Ragil Kuning iki ana perlu gawe apa sliramu nganti nyusul nang kaputren Adi. Kakang Mas dinten menika kula namung badhe sak perlu kathah kaperluan kalian Mbak Ayu Dewi Sekartaji. Lho, lah sliramu iki duweni keperluan apa marang Dewi? Dinten menika badhe kula cak medal saking kaputren. Oh, Dewi Ragil Kuning aja. Iki lek iso aja nganti sliramu ngajak Mbak Ayu metu saka kaputren. Bab cara wong garwa aku isih seneng-senenge isih kasmaran marang garwa aku Dewi Sekartaji. Mboten Kakang Mas, sekedap kemawon dinten menika badhe kula cak medal saking kaputren. Lho nek kaya mangkono sliramu iki arep ngruda paripaksa. Mula nek tak teliti salah bawa iki kaya dudu Dewi Ragil Kuning sangkang sak mestine. Nek kaya mangkono dina iki sliramu metu nang njaba bakal tak piloro dene. Kembang mekar padha tumalung kepingin dan batik marang wong ayu manik. Mulai kena tak wes padha sliramu kaya duduk Dewi Ragil Kuning kang sak mestine. Mula arep ngruda paripeksa garwaku Dewi Sekartaji. Cukupe dina iki sliramu ora gelem balik. Bakal tak piloro nang negara Jenggala iki. Kacrita Dewi Ragil Kuning dipun piloro saknalika Trimurja. Tritulumurja ilang-ilange maujud Patih Gulmuka. Gak layak. Ngruda paripeksa garwaku Dewi Sekartaji. Lepancen iki utusan saka negara Puter Praja Patih Gulmuka. Wah, dina kayu. Oleh apa ora garwamu kang tak jaluk dina. Islam lepancen sliramu arep ngruda paripeksa ayu. Tampanane dina iki sendang sutra diwangka dadi cilakamu temen. Ngembari wong kaya aku ora luput iki kok ana kawongan kang maujud Panji. Iki sana sliramu aja katekan-ekan dadi kawongan Panji. Kana siji loro Panji aku putra negara Jenggala. Gak ya aku Panji kang asli. Aku jak nrimake kadangku para siksa. Dewi Ragil Kuning para siksa. Oh nek kaya mangkono dina iki tampanana dina iki. Kacrita Panji ingkang palsu den wasut Trimurja. Tritulumurja ilang-ilang maujud Prabu Klana Suramadanda.
topo. Lah iki enak anggonku tetandingan marang Panjasmara Bangun. Oleh tak sebet sutra Diwangga kemaujud Prabu Klana. Hei, Prabu Klana cukup dina iki sliramu gelem kudu balik saka negara Jenggala. Ora gelem kuya kudu balik Prabu Klana Suramadenda sliramu. Apa abamu dina iki cukupe aku ora bakal balik? Nek pancen ramboyong Dewi Sekartaji. Apa abamu? Wani karo Panjasmara Bangun. Oh, sida bosen urip temen ana negara Jenggala. Woi wong negara puter kerajaan padha metu dina iki. Hei, wong negara Jenggala ae dina iki kabeh padha metu. Ayo. Perang bangsa negara puter kerajaan.